Oh,
Matur sedangun.
Piye, Yos? Piye? Piye rasane piye? Kan ya iya, kan ora padha karo biasane ngono kan lho, Yos. Apa nih? Senengane Yosika kuwi. Wes tak cedeki. Mepet mepet. Rasane beda, Gus. Isine kok cendol dawet tok. Dawet jabung tok, Gus. Lah batinku tak tak sing medun rasane tapene tok. Apa? Dalam. Pripun, Pak? Oh, kalian berdua? Kula. Ya, terima kasih, Pak. Ndak apa-apa, Pak. Iki ditugel wong loro. Ya. Ditugel wong loro. Matur suwun. Matur suwun. Bapak sinten? Sinten? Narto. Bapak Narto. asli pundi? Ponorogo. Oh, matur suwun Pak Narto. Lancar. Mugi-mugi rezekine lancar. Piye ya? Diedreke jantil awas piye ya? Lah kok sing duduh sing metu duduh tape tok harus cendol. Lah kuwi urung ya? Nyapa? Enek sing urung metu. Sitok gas. Enek. Sing ndi? Kuwi lho enek gempole. Oh, alah yo ngono. Iki tuan rumah Mas Agus. Sing ngedrek aku mau tuan rumah. Oh, alah. Seniman seniwati seluruh Ponorogo, keluar Ponorogo. Betul. Ngendi mawon tumblek-blek iki mau sing ngundang Mbak Trimen Mbak Sutri. Sutri. Lah iki awake dhewe menghibur ora kur menghibur wong pawon tok Betul, biasane. dhewe Ning menghibur menghibur seniman Ponorogo. Ponorogo. Sesepuh seniman Ponorogo. Luar Ponorogo tepuk tangan Jan. Kabare nek gadake 6 swidak. 6 swidak piye? Ya, swidak ewu. Oh. Ya, matur suwun sangat rawe panjenengan. Mugi-mugi barokah uripe. Barokah. Ya, Wonogiri ana. Pak Sera. Serah ya. Serah. Sing apik. Iki lho ora ahli. Ora ahli nggih. Mboten dak. Napa niki? Oh, sabar. Nggih. Nggih. Oh, bose serah ki Luar biasa ngene iki sik kecil. Kecil kula doaken Bos Sera mugi-mugi jenengan tambah gedhi. Tambah Rezekine Mas. Oh, rezekine ya. Barokah uripe. Jan muga-muga lancar Lancar ya. Pokoke kagem Mbak Mala dan Mas Agus Salim. Muga-muga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Lah aku wis ngedrek wayahku. Mas. Kadang beto itu. Iya ganti. Nah niki berarti sing iki jadil besi duwe situasi senior wayahe kentus oleh setengah mateng. Oh, setengah mateng sing kuwi. Kuwi namine jenenge kalih jenengan sami. Mbak cerita. Bagi aku wong berang kulon ya. Padha Mbak Fitrine. Wajah. Iki Mbak Fitri watu
Dakon, iki Mbak Fitri gendeng. Ngono kuwi lho. Jan, Matur suwun ya. ning kene iki mang ora koranan dhewe tok ya. Lah, Enek bintang tamu. Sapa Sopo? lho? Lho. Kowe ora roh Ora eroh. kalau ning sor pelem. oh alah sing ngemut 2 tahun ora leren kuwi ta? Lah iya kuwi. Oh alah sing ngene lho. Lah kuwi lho. Beh, Sing mama. Lah iki lho. Hati ngendi? Ya kan lho pokoke. Oleh, kon ubah kon rene ya. Kon rene no. Iya no. Yo, Yo, bicara ya. sik. Lah, Tikus berit saiki dadi tikus apa? tikus anggora. Pirang. Pundi tiange, Pak? Tiang pundi? Lah iki lho. Oh ya. Niki enten gagelan kalih tikus melarak, marmot Sumarata. Kok marmot iki lho. Ya, Pak. Anu sekedhi-sekedhi dengan ya. kridane sekedhi-sekedhi. Ayo. Masyarakat Demangan benruh lek senior iki Senior danongan dhewe. ki yo enek. Lah njenengan Ya. tuwa-tuwaane. Dalam. Yakin sampean? Lho lha iki lho. Lah kuwi kok ora malah dadekne gawe to? Wong iki ngemote pinter kok. Lho, iki pinter iki. Pinter. Masa iki kono gulune dhewe ya ya. Cilik wonge gedhi. Ora lho lah wong wis semono. Ayo, Mbah, ayo, Mas. Danongane monggo. Nyapa kae. Yo, Mas. Yo. Go. Cuk, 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 cuk. Ambekane kaya mentok. Yas, iki pemokon kopro ya sing Iki saka dhuwur terok iki saka. Lho. Lah ora percaya aku. Wong diingi ngusungi pasir kopro ning dhuwur jam ra medeng medeni. Medeni.
Riwulo niku. Riwulo nyati. Dari uang kok iso. Oh. Ya, Pak. Jalan dikendangi. Jenengan Jungkir walik terus jalan etrek nggih. Jungkir walik. Lawas, bolo lawas. Bola lawas. Loh, Lho. sor TV ku enak jenenge. Ya. Sor TV kan. Ya. Yo Mas Riwulo. Ayo Mas Riwo. Solak Kendangi barang yang milih. Kendangi milih. Ini sajae besti ya. Loh. Mas Riwulo koprole mboten cap siswi rong jam mawon. Luar biasa ya. Luar biasa. Awake dhewe tanpa Mbah Slamet Mbah Slamet. marang ora kaya ngene. Betul. Sebagai kita sinoman, kita adalah pelestari dan penerus seni budaya. Betul. Nah, matur suwun, Bang. Matur sembah nuwun. Matur Mas suwun. Slamet. Jangan Sehat selalu, seger waras. Seger waras. Oh. Ki mau sitoke sapa, Dos? Sitoke sapa bintang tamu? Yo. Matur suwun, matur suwun. Matur sembah nuwun. Pak Slamet. Jangan sik Sampun sik penak ya. jogete sik Sik penak iso ngowahi tuntunan karo seniman karo sing muda-mudi. betul. Muga-muga masyarakat lan seniman sedaya sing rawuh didongani sehat selalu. Amin. Seger waras. Lah iki ning ndi? Ning ndi? Ya kok pipis. Oh, lah. Yo Mas Agus. Matur sembah nuwun Mas Fuad. Wes, yes mawati ngono kuwi kok. Yo.